Rawuh ingkang hormati, kita lajengaken pengaosan nggih. Mengke nyuwun sing pendek napa sing dawa? Lah lak sing dawa niku mengke kula tambahane genter. Nah, pendek berarti nggih napa niku mengke? Ulek-ulek. Ibu-ibu para rawuh ingkang hormati, niki temane sesuai permintaan saking Ibu Bet. Niki mengke kula kene judul mawon nggih. Realita kehidupan manusia. Realita niku napa, Bu? Nah, niku lho kenyataan. Kasunyatan nggih. Niku realita. Nah, nek bahas realita kehidupan manusia berarti kenyataane uripe menungso. Berarti uripe menungso niku boten terlepas saking pinten-pinten problem utawi masalah. Genah nggih Bu nggih. Pokoke kehidupane menungso niku mesti nggih enten masalah, nggih enten problem, nggih enten perkara-perkara sing nyenengno ya perkara-perkara sing nyengitno. Niku realita kehidupan manusia. Lah mergo kados mekaten menika awake dhewe paling boten nggadahi 3 pegangan. Awake dhewe kudu duwe 3 pegangan. Nggih. Pokoke mergo urip nang donya niku kompleks macem-macem rena-rena, ya toh. Isine wong niku rena-rena. Lah awake dhewe duwe 3 pegangan, nggih. Utawi 3 perkawis. Sing nomor 1 awake dhewe berusaha berbuat baik pada diri sendiri. Sing siji nggih niku nggih. Berbuat baik kepada diri sendiri. Maksudnya pripun? Berbuat baik kepada diri sendiri niku pertama nggih awake dhewe niku gelem mau tidak mau mensyukuri apa yang telah diberikan Allah, baik kelebihan maupun kekurangan kita. Jadi sing pertama awake dhewe berbuat baik karo awake dhewe niku, sing pertama awake dhewe kudu mensyukuri apa sing wis digarisno ditetapno karo Gusti Allah nang nggone awake dhewe. Misale nggih, awake dhewe niki dicipta karo Gusti Allah tentu dengan beda-beda napa bentuk, beda-beda rupa. Kados ibu-ibu niki nggih, misale kula nyawang nggih tiyang jalan nyawang to nggih. Niku kula nyawang nggih enten sing ayu, enten sing manis, enten sing sedengan. Nggih napa nggih? Mergo sing nyawang tiyang jaler. Nggih to. Dadi iso nilai kalau buke ayu, buke ireng tapi manis gitu. Enten sing sedengan. Nah, lah model-model sing ngoten niku sing diberikan pada Allah kepada kita niku kita syukuri, nggih. Enek sing diciptakno awake dhuwur semampe, nggih to. Enek sing awake ndek. Nggih niki disyukuri. Misale sing dhuwur ya, alhamdulillah dhuwur. Engko nek dipoto selfie ben ketok, mergane awake dhuwur. Cara unjel-unjelan ngoten Bu. Mau dipoto bareng-bareng ngono kere kan ketok. Wong ndelok karnaval wonge akeh Mas senajan manggon mburi panggahke ketok mergo dhuwur. Tapi nek sing diciptakno ndek ya kudu disyukuri. Alhamdulillah nek foto bareng-bareng biasanya dideleh ngarep. Nggih ta? Isoke ketok malah ketok kabeh sak roke sak sikile apa meneh sandale anyar. Nggih ta? Nggih. Wis pokoke apa sing diparingi Gusti Allah, nggih, niku disyukuri. Kados kula ngeten iki kudune nggih bersyukur, nggih ta. Diparingi napa, Bu? Gak wani omong arep muni ganteng kaya Rapi Ahmad gak wani aku.
Ngomegakno kacek titik tapi ping akeh ini kan gak penak gitu. Bon, pokoknya sedaya niku disyukuri. Nah, niku yang pertama. Yang kedua, cara berbuat baik kepada diri sendiri. Sakwise mensyukuri apa sing wis ditetapno karo Gusti Allah, mbuh apik, mbuh elek. Nggih, anggota tubuh niki. Yang kedua, awake dhewe niki aja sampai awake dhewe niki dolim. Dolim niku napa? Nganiaya awake dhewe. Nganiaya awake dhewe niku pripun? Aja sampai awake dhewe niku terlalu jauh nggih menika tersesat dalam kemaksiatan. Lah berarti dos pundi? Nak saged awake niku didamel ibadah. Mergo napa? Diparingi badan sempurna. Sikile ya utuh, drijine ya 5 nggih to. Mripate saged mirsani, telingane saged mirengaken, tutuke saged ngendikan. Niku sedaya fungsine damel ibadah. Nggih, damel ibadah. Dadi aja sampai awake dhewe niku tersesat dalam sebuah kesesatan, misalnya berbuat maksiat, melanggar perintah Gusti Allah. Niku berarti niku jenenge sayang karo awake dhewe, cinta karo awake dhewe, aja sampai awake dhewe niku rugi. Menjadi orang yang kapitunan utawi rugi. Allahumma shalli ala Muhammad. Nggih. Salajengipun mencintai diri sendiri niku nggih. Ya kudu memperhatikan kebutuhan jasmani maupun rohani. Nggih. Jadi awake dhewe yo gak oleh terus putus asa. Maksudnya putus asa terus mergo duwe masalah akhirnya gak gelem mangan, gak gelem ngombe, wayah lara gak gelem ngombe obat. Niku nggih mboten angsal. Niku jenenge yo gak sayang karo awake dhewe. Ya kudu sayang karo awake dhewe, ya diperhatekno kesehatane jasmani, kesehatane rohani napa Bu? Ya kuwi masalah agama. Perlune awake dhewe ben gak rugi. Pun niku wau yang pertama berbuat baik pada diri sendiri, kemudian yang kedua berbuat baik kepada keluarga. Jenengan gadah keluarga Bu nggih? Nggih. Pasti sing rawuh teng mriki gadah keluarga. Umpama sebatang kara, umpama lho niki. Sebatang kara niku tetep gadahi keluarga. Pun sakniki ningali kapasitase. Nah awake dhewe seorang anak nggih berbuat baik kepada keluarga pripun? Berbakti pada orang tua. Jadi nek awake dhewe niku kapasitasnya seorang anak, awake dhewe berbakti kepada orang tua. Niku soalnya asring disebutna teng Al-Qur'an anishkuri walidaik. Jadi Gusti Allah niku dawuhna bersyukurlah kamu kepadaku dan kepada kedua orang tuamu. Nggih. Nah bersyukur kepada Allah niku diantaranya nggih niku wau kados sing mencintai diri sendiri wau nggih ibadah nggih manut perintah Gusti Allah ngedohi cegahe Gusti Allah. Terus kalau bersyukur kepada orang tua maksudnya pripun? Bersyukur kepada orang tua niku maksudnya kula panjenengan sedaya niku kan berbakti nggih, kan berbakti dateng bapak ibu utawi mara sepah nggih. Kenging napa kok ben kon berbakti kali orang tua. Nah, orang tua niku sampun berjuang Bu. Apa maneh ibu niku sampun ngandhut dangune 9 bulan 10 hari. Niku dikatakan teng mriku wahnan ala wahnin. Napa Bu? Rekoso luweh rekoso. Dadi wong ngandhut niku rekoso Bu nggih.
rekoso ngandut itu. Milane kok duwe anak kok sampai wani karo wong tuwa niku wong tuane niku bakal ngalami lara atine nggih. Kok enek anak sing napa niku wani karo wong tuane niku wong tuane mau ngrasakno lara sing banget bahkan getun oleh lairno nggih. Mergane napa anake gak berbakti utawa dadi anak sing durhaka. Pramila lak kula panjenengan sedaya niki sebagai orang sebagai anak tetep monggo dibekteni kalian tiyang sepah bekti wong tuane nak duwe diparingi nak gak duwe yo penting omonge sing apik omonge sing alus syukur-syukur karo wong tua kuwi basa jenengan nggih basa Bu kali bapak ibu nggih nggih sami kali kula nggih mboten basa nggih pun dadine niku nek pas kapasitas awake dhewe sebagai anak nggih tapi nek kapasitas awake dhewe niki sebagai orang tua nah awake dhewe sebagai orang tua berbuat baik pada keluarga adalah memperhatikan anak-anak kita nggih anaknya diberikan pemawayai sekolah yandang diora-ora ken sekolah wayahe ngaji diora-ora ken ngaji mergo apa tujuane wong tua pengen anaknya besok dadi wong sing pinter sing soleh sing solihah niku angen-angene wong tua jenengan nggih ngoten Bu nggih jenengan pengen duwe anak napa niku sing pinter napa duwe anak sing bodho sing pinter anak sing pinter ngaji napa anak sing beling sing pinter ngaji nggih dadi uga sing duduk korak tapi kori aja pengen duwe anak sing korak tapi pengen duwe anak sing kori niku apa Bu pinter maca Al-Qur'an ngoten lho Bu paham apa mboten insyaallah Allahumma shalli ala Muhammad pun lah niki Bu saking pentinge wong tuwek Bu teng anake niku kudu diperhatekno saestu Bu sakniki napa jamane sakniki mergo enten HP niki lho Bu nggih niki kula maca teng nggih teng berita mensos ngoten niku nggih tahun 2025 denganane niku nganjuk kasus anak sekolah yang hamil niku ada 150-an. Ya perkara yang diajukan di pengadilan agama itu ada 170 perkara yang minta dispensasi nikah. Nggih. Lah alasannya gini wow karena anak sekolah tersebut sudah hamil. Maka dari 170 perkara 150 sudah diberikan dispensasi untuk melakukan pernikahan. Lah niku Bu. Milane niki kula panjenengan sedaya nah awake dhewe jeli, awake dhewe perhatian datang putra-putri kita niku diperhatikan dari mulai pergaulannya nggih. Kumpulane niku kali sinten mawon gitu. Terus nak bengi nyandi, terus nak awan ditekoki, war nyandi lewe nyandi nduk. Lah niku ditekoki. Aja sampai dilosne, nggih. Enek to kata-kata los dol niku. Ya tenan nak dilosne ya dol tenan niku, nggih. Aja sampai enek los dol. Dadi anake bangga diperhatekno. Lah ngoten niku contoh-contoh sing awon ngoten niku sing pun dimuat teng media massa teng berita-berita ngoten niku menjadi napa niku Bu pengetahuan kula panjenengan sedaya dadi ben ro nak niku akibate sing gak diperhatekno dan sebagainya ngoten niku nggih Bu nggih pun dadi nek awake dhewe kapasitas seorang tua
maka kita wajib membina dhateng putra-putrinipun supados putra-putri kula panjenengan sedaya ya ben dadi wong sing apik ya paling gak pemene saleh salehah ya ora pinter ngaji tenanan ning dadi bocah sing apik. Pun dhateng keluarga nggih niku wau termasuk teng keluarga niku berbuat dhateng keluarga niku nggih niku nak misale seorang ayah nggih niku wajib memberikan nafkah keluarga nggih niku nak seorang ayah nggih seorang ibu nggih ngoten memberikan pendidikan dan perhatian dhateng anak-anakipun. Dadi napa niku masing-masing keluarga enten bapak, enten ibu, enten anak niku punya tugas dan kewajiban masing-masing nggih. Jadi punya tugas dan kewajiban masing-masing. Pun niku sing berbuat baik dhateng keluarga. Sing nomor 3 wis bar to indah to. Sing nomor 3 nggih menika berbuat baik kepada orang lain. Orang lain niku klebu tanggane, klebu masyarakat tunggal desa, klebu masyarakat tunggal kabupaten, klebu masyarakat tunggal negara utawa liya negara. Mbuh kuwi agamane Islam, mbuh kuwi agamane non muslim, mbuh kuwi agamane Konghucu. Jadi pokoknya awake dhewe ya kudu berbuat baik pada orang lain. Nah niki enten dawuh mengke nggih. Kula padosna dawuh niki mengke. Dawuh niku napa? Pangandikan. Pun niki enten nang awake dhewe kok kan berbuat baik pada orang lain, terutama sesama muslim niki sing teng Al-Qur'an entene muslim disebut nih. Ngeten ta mriki. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum wattaqullah la'allakum turhamun. Ngeten. Artinya bahasa Indonesiane orang-orang yang beriman itu sesungguhnya bersaudara. Sebab itu damaikanlah atau perbaikilah hubungan antara kedua saudaramu dan bertakwalah kepada Allah, kamu mendapatkan rahmat supaya mendapatkan rahmat. Pun ngeten niki. Allahumma shalli ala Muhammad. Teng mriki wau disebutno bilih sak temene wong mukmin. Wong mukmin ini termasuk kula jenengan iki lho, nggih. Niku ikhwatun. Ikhwatun niku napa, Bu? Saudara. Jenengan rumah mboten nak jenengan niku sederek kula niku rumaca mboten. Nggih, jemben nek kula betah tak nggene jenengan nggih. Mbok bilih mengke betah-betah harta tak ngambil kene jenengan. Asal mboten. Lah, pancen saudara nggih ngoten niku. Jenenge sederek saudara. Ngono anak Pak Amidan dayuh berarti ki arep golek tangan nggih. Bon. Lah di antara saudara-saudara kula panjenengan sedaya niki awake dhewe kon mendamaikan nggih. Kon mendamaikan, kon mempersatukan, kon rukune nggih. Aja sampai awake dhewe di antara wong mukmin niki enten sing berpecah belah, enek sing napa niku padudon atau bersengketa utawa apa neh Bu, bermusuhan. Jadi nek iso awake dhewe niki wong niki mergo bersaudara nggih, padha islame nggih to, padha wong Jawane, padha urip ning babatane niki nek iso sing rukun, aja sampai berpecah belah, aja sampai bermusuhan. Jenengan ngertos Israel.
Ya, Israel kalih Palestina niku ngantos sakniki lho Bu, mboten enten rukune, perang mawon. Niku nek wis pun perang ngoten niku kira-kira pihak ndi sing rugi Bu? Kalih-kalihipun rugi. Sing ketoke menang Israel niku sing duwe senjata akeh niku nggih rugi. Lah sing Palestina niku nggih rugi. Niku korbane pun nyawa Bu, atusan bahkan ribuannya nyawa. Mergo napa? Wis gak kena didamekne. Nggih. Kalih PBB, kalih napa pun pokoke didamekna mboten kenging. Dadine panggah bermusuhan terus, panggah perang mawon. Lah milane niku awake dhewe wong Indonesia Bu, sing jek gelem jaga toleransi beragama, sing jek gelem jaga toleransi kehidupan, maksude urip bareng-bareng ngaten iki. Nah iso awake dhewe aja sampai kaya Israel karo Palestina. Jadi panggah rukun ngono lho. Pokoke penak-penak wong nak rukun. Nggih ta, Bro? Nggih. Lah teng mriku wau terus ayat niku wattaqullah wedya karo Gusti Allah. Awake dhewe kon wedi karo Gusti Allah. Nah awake dhewe iso mendamaikan, iso rukun karo tanggane, karo dulure. Awake dhewe kon wedi guru karo Gusti Allah, awake dhewe mengke bakal pikantuk sing jenenge rahmat. Nah niku lho Bu, angsa rahmat kengkene Gusti Allah. Jadi ora sia-sia. Jadi berbuat apik karo wong liya niku kok terus sia-sia mboten Bu. Nggih. Panggah entuk rahmat, entuk ganjaran, entuk piwales ngene Gusti Allah. Yon. Niki tasih masalah berbuat baik pada orang lain. Terus sakniki Bu, wong jenenge urip gitu, bermasyarakat ngaten lho Bu nggih. Iki kok mulus gene masalah mboten mungkin. Tetep enten masalah. Aja meneh karo wong liya, aja meneh karo tangga, karo dulur sak darah kemawon nggih enten masalah. Nah enten ngeten iki Bu, nek enten masalah nggih to. Niki teng Al-Qur'ane sampun dipun dawuhaken. Ngeten. Nggih, niki Al-Qur'an Bu nggih sanes karangan kula. Niki teng surat Al-Hujurat ayat 6 dipun dawuhaken, ya ayyuhalladzina amanu ja'akum fasikun binaba'in fatabayyanu antusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ngene Bu. Nak kok krungu masalah teka nggone wong liya, nggih. Nggih. Nak krungu masalah teka nggone wong liya, niki teng Al-Qur'ane didhawuhna patabayanu. Napa Bu? Tabayun. Tabayun itu napa Bu? Tabayun. Nah, tabayun apa? Nah istilah Indonesianya mungkin konfirmasi. Nggih. Bahasa Jawane napa Bu? Genahno. Nggih, genah. Dadi jenengan urip ning masyarakat niki kok enek masalah misale Bu Samsul gitu. Contoh. Terus diomongno karo Bu Sibi ngoten mawon. Bu Samsul iki bae gelem ngene-ngene. Bu Samsul krungu. Diparani wong sing ngomong, digenak dikonfirmasi. Nggih, digenahno. Jajal balenono omongmu apa bener nek mau ngomong ki meng ngene. Nggih ta? Dadine wingko nek pomone omongan sing ra bener, sing goroh utawa intine mempitnah. Nggih. Niku mengke bakale ketara. Nggih, dadi ketara. Lah nek pimen omongan sing bener utawa sing ra bener mang dikonfirmasi, nggih ta?
awake dhewe iso menilai, awake dhewe iso memberikan keputusan. Nggih. Dadi pomone jenengan grombol-grombol terus krungu berita seruing sing gak penak misalnya. Niki aja kesusu percaya dhisik. Nggih, aja kesusu percaya dhisik. Dicari sumbernya, nggih, digoleki sumbere bener orane. Nah, milane mergo akeh masalah, akeh kasus, nggih, sing mencuap, nggih. Tangga iso dadi gegeran, nggih. Wong liya sing iso dadi malih musuhan niku gara-gara ora eneke tabayun, ora eneke konfirmasi utawa genahno. Dadi genahno niku sing penting. Nggih. Kados sing pingenane kasuse PBNU napa niku sing umek niku ta. Niku selesainya napa? Selesainya nggih kalian tabayun. Nggih. Begitu tabayun nggih niku angsal sarane saking ulama-ulama sepuh Jawa Timur kados Lirboyo Tebu Ireng yang bersangkutan harus tabayun ditunggu 2 sampai 3 hari. Ternyata akhirnya purun tabayun maka sudah selesai masalah. Milane kula panjenengan sedaya mangke wonten ing nama niku kehidupan sehari-hari ngeten iki menawi wonten berita sing boten penak, mungkin berita hoax dan sebagainya, aja kesusu dipercaya, apike dikonfirmasi, digenahno karo sing bersangkutan. Ya to, nek apa sing bersangkutan iki, lah nyapa kok wani ngomong aku kaya ngene, padahal aku gak kaya ngene, otomatis yang bersangkutan iki mungkin merasa bersalah. Nggih ngapunten Bu, kala winganane kula klajuk omongan ngomongne jenengan. Niki yo kudu tatak tenanan sing ngomong iki. Lah wong berita ra bener kok diomong-omongne, nggih to. Mboten bareng krungu sing bersangkutan diparani. Cik jari. Lah niku berarti mboten leres. Nggih niku jenenge berita hoax, berita palsu mboten sah disebarne. Para rawuh ingkang hormati. Dados tiga hal kalau wau sing saged kita lampahi wonten kehidupan masyarakat. Pertama, berbuat baik pada diri sendiri, berbuat baik kepada keluarga, berbuat baik pada orang lain termasuk masyarakat pada umumnya. Jadi nek ana masalah diselesaikan dengan baik dan bijak, ampun ngantos terjadi permusuhan, ampun ngantos jadi percecokan. Pokoknya intinya ben jadi damai ngoten Bu. Damai. Nggih. Biasane kata-kata wis damai niki biasane dienggo napa Bu? Biasane enten niku masalah misale enten lare misale nggih. Misale secara tidak sengaja ning dalan niku benturan utawa serempetan gitu. Lah timbangane rame niku akhire didamekne wis damai. Kok kerugiane sing si A pira, si B pira, sing salah sing ndi sing kene kerugian niku damai. Nggih. Misale enten kasus terjadi penganiayaan dalam keluarga. Niki nggih saged damai Bu, saged didamaikan. Jadi ora sah sampai tekan kepolisian, ya sak mboten ngantos diperkarakan. Niku nggih saged. Nah nek mboten patek nemen kan mboten masalah, nggih. Nah niku milane sedaya permasalahan niku saged dirembak, saged dipun selesaiaken supados hasil akhir niku wau, hasil akhir sing menyenangkan, meneduhkan dan membahagiakan. Pun paham mboten Bu? Salah paham nggih? Wonten ingkang dipun tangkletaken mboten berarti iku kudu njaluk dadi dungane ya nggih. Nggih, pun sareng-sareng didungane nggih.
Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin hamdan yu'afi ni'amahu wa yukama majidah ya rabbana lakal hamdu kama yabghil jalali wajhika adim sultanik Allahumma firli wa li walidayya wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ahya'i minhum wal amwat Rabbana dalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Rabbana la tuzigh qulubana ba'da hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka ra'ufur rahim Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Allahumma salkal huda wal tuqa wal afafa wal ghina Allahumma taqabbal wa usil sawaba ma qara'na min al-qur'anati wa ma halana wa ma sabahna wa ma stafarna ma sulaina ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadiyatan wa silatan wa rahmatan wa silatan wa barakatan samilatan wa ila hadrati habibina wa syafiina wa qurrata ayunina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa aswajihi wa auladihi wa auladi wa dzurriyyatihi summa ila hadrati ikhwani min al-anbiya wal mursalin wa alihi wa salihin wa sahabati wa tabi'in wa ulama amilin wa sami jami'an muqarrabin khusus Abdul Qadir Al-Jilani summa ila hadrati jami'an kubur min al-muslimin muslimat wal mu'minin ahya'i minhum wal amwat min masyariqil ardi wa magharibiha bariya kusan abana wa ummatina wa jaddatina wa masabihana wa asadidatina summa ila arwahi tematan setelah arwah kasebat wonten inggil lalu kula panjenengan sedaya Allahumma billahum warhamhum wa afi wa anhum Allahumma la tahrimna ajrahum wa la tabtina ba'dahum wa ighfir lana wa lahum bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma inna nas'aluka salamatan bidin wa bi'atan bi syasyati wa syahadatan bi ilmi barakatan bi rizqi wa taubatan qalal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut Allahumma bin alaina min sakaratil maut wa najata minan nar wa ba'indal hisab Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin wa sallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah Amin. Ibu-ibu para rawuh kang hormati mekaten kang saged kula aturaken wonten kirang langkung nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.